nolak ing pambiyara Rapa seta sun kurdana swantara guna sekti lamun sun kang winaji dur angkara sir singkir seh pamuji kono aji kritoning sun lelandesan sira angkara winandes ing pamujan gilar gilar cahya sineper gilar gilar suksma winujan jeneng tulak buceng robyong buceng bolong utawi sega bolong sekataing ingkang kasebat kala wau kangge nulak sekataing rubeda dadosa panulak ing sawerining kala wiwit saking kala dina kala wuku kala sasi kala taun kala pengantang petaking pasundari wasangar taliwangke dipun tulak kanthi sarana wujuding ambenganing kang kasebating ajeng saksampunipun ngaten sageta golong gumala gumalane tekad manggaling niat anggenipun sedaya warga ndaka ambudidaya mamrih kuncaraning bumi turangga yaksandaka menika kalis saking sakadaing bebaya kalis saking sakadaing ruhara utawi sesakit kalis saking sakadaing bencana lan dipun mangke kula hitunge nggih hitungan 3 nanti kita lepas nggih ditahan dulu bapak-bapak ibu-ibu ya ditahan dulu nggih sekedap dipun tahan rumiyin tahan Pak Didit pripun? Oke, tasik monggo. Pak Didit monggo Pak Didit derek Mbak. Tangkap hitungan 3 dipun lepasaken. Setunggal. Kali 3. Nggih, motor benging panuring tanpa pepindhan. Kanthi waripun maning adicara lepas ayam tandha yekti bilih rupakaning upacara ngitung bate sampun paripurna. Kawula Dimas Ainun